100 Pak, balikno. Iki jane iki mindring apa sinden ora. Nyo. 100. Mulai salah tarik neh lho. Gak. Pak Rakiman duitnya dijaluk Pak Dalang. Yo, dikae dhuwit lali yo rakiman Paranggono era sekarang generasi Z niku. Ya. Ora mung pinter nembang, ora mung iso nyindeni srepek ayak. Ning dituntut berwawasan yang luas apalagi Anda adalah sarjana seni. Betul. Lah temane bengi iki Piai Rawasari lak nganake bersih desa. Bersih desa. Heeh. Mungguhe Mbak Birgita piye? Jenengan bersih desa ki piye? Rawasari ki piye? Ayo. Bersih desa bahasa Indonesia mboten napa-napa nggih, Pak. Bebas nasional. Nggih sakdarenipun kula perkenalan riyen nggih, Pak. Boleh. Wilujeng dalu Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula niku teng mriki 2 kali, Pak. Saestu niki. Masa ta? Nggih. Heeh. Kapan sing pertama? Tahun 2023 napa 2024 niku dalangipun Pak Tantut. Oh, Pak Nah, Tantut. nggih. Oh, Saniki nggih to. Piye kene dadi apal karo sampean? Seharusnya apal. Oh, nggih. Apal mboten Pak Bu? Mboten. Waduh, bahaya ya. Nggih, kula tak nganu nggih, Pak. Tak menjelaskan tentang napa niku bersih desa. Heeh. Nggih to. Bahasa Indonesia kemawon mboten napa-napa nggih, Bu. Boleh. Sing penting komunikatif. Nah, niku. Nggih. Bersih desa adalah suatu kegiatan yang dilakukan masyarakat untuk berdoa atau berterima kasih kepada Tuhannya atau kepada Sang Penciptanya dengan tujuan agar desanya ini bersih dari mara bahaya, sakit. Kok intine desane ben selamat ngoten Pak. Bersih desa tegese bersih lahir lan batin. Nggih. Bersih lahir tegese resik marang desane, batine, atine kudu apik. Lah ngono to. Nggih. Kula niku piye ya, Pak? Ngopo? Kula niku kon atine resik ketoke ya kangelan, Pak. Soale kula niku kula dilarani, Pak, karo lelaki ngono iki, Pak. Dadi kon resik ngono gak iso, Pak. Aku duwe trust isu, Pak. Aja sak kaya ngono kuwi. Anane wong lanang nglarani karo sampeyan. Kuwi mesti ana sebabe. Nah, ngono kuwi mesti ana sebabe. Sebabe ki apa? Atine mubeng kaya karma ki mubeng. Kowe bakal dilarani, waton kowe wani nglarani karo wong liya. Aja-aja ketoke kowe dilarani, mbiyen kulino nglarani wong lanang kowe. Ayo. Ngono kuwi. Ora, Pak, ora. Lah saiki nek aku ki misale apa jenenge nglarani wong lanang kok aku ki single terus, kok aku ki jomblo terus. Piye ngono iki, Pak? Jenengan saged jelasne mboten? Ya iso. Lah pripun? Kamu kok renek sing nyedak karo kowe, kowe lan duwe pacar sebab aku ngerti. Lah napa, Pak? Mergo wong lanang kabeh wis trauma, gitu. Awake lemu wong lanang ki bareng dadi pacarmu iso bobote kari selawe langsungan. Lah kok ana aja ngono, Pak. Jenengane ngelek-ngelek jeneng kula teng Desa Rawasari ngaten iki. Mengko lek enek wong lanang sing bagus, jomblo, Joko, sugih malah ra sida nyedaki kula engko, Pak. Nuwun sewu Bapak Ibu ingkang kagungan Joko Kumala-kala. Nuwun sewu ampun nganti dientuki seneng karo Birgita. Lho. Nuwun sewu karo tikus teng sawah sik ganas niki sian. Lho, Pak, sinden sakmene biyane iki lho, Pak. Sing paling cantik iki sapa, Pak? Birgita. Kuwi lek kanggomu. Lek kanggone Cahyo Kuntadi tetep istriku Sukesi Rahayu ngono kuwi. Iya, Pak, iya. Merbaku tipe setia ngono kuwi, Terus jenengan bangkit aku gak tipe setia ngono. Tandane yen kowe setia apa? Wanita berhidung pesek kuwi mesti setia, Pak. Heeh. Ning ngene, ora mung siji tok kuwi lho tandane. Wong wedok pancen lek irunge pesek pancen setia. Nek kok capo lek nganti bathuke rada nonong, kuwi basane karo wong lanang ganase ra umum. Nggih napa mboten, Pak? Oh, kuwi lho balaku akeh. Aku lagi pisan lho rene. Ayo. Ngono kuwi. Bu belanono aku to, Bu, aku pindho lho Bu rene, Bu. Iya. Ibu-ibu ya santai wong kuwi balaku kabeh kok. Desane Rawasari aja kalah karo pelawak-pelawak era saiki. Ayo. Rawasari, piye maknane? Dijabarkan. Anu ya, Pak. Rawasari, persuku kata ya, Pak. Kangelan aku golek R ngono kangelan. Dadi Rawasari, 4 suku kata betul. gitu. Aku yo ngerti pacarmu papat ya, pas kuwi. Ayo ngono kuwi. Nggih. Pak. Rawasari, ya. Ro apa ro? Ra.
Ro saka tembung rasa syukur masyarakat Rawasari mriki kumpul tumplek blek ten mriki bapak-bapak yang bagus, ibu-ibu yang cantik dengan mengadakan pagelaran wayang kulit Ki Dalang Cahya Kuntadi dan sindennya yang paling cantik Mbak Birgita Ayu. Oh, Pak. Ya iki nek kulino nandur pari to. Betul. Dadi pari kae, lek saya isi, saya ndingkluk. Ning lek kopong duangak senengane sombong nganggep awake dhewe sing paling ayu. Sing bahayae ngono kuwi malan, ora ngono. Ya pancen wong ayu ki kudu pede kok, Pak. Heeh. Nek lek kepedenen malah didoi. Mesti sing cedak paling ya codot-codot kuwi akhire. Lanjute wo, gimana wo? Ayo wo, piye wo? Ayo. Wong tegese wong ten mriki kumpul tumplek bek seneng sanget nonton pagelaran wayang kulit Pak Cahya Kuntadi. Mugi-mugi masyarakatnya sehat, ayem tentrem, bagya mulya tur kerto raharja. Amin ya. Ya ngono, pokoknya langsung ngomong salah iki pikir keri sing penting tes ngono kuwi, ngono. Penting cepet, tadi cucut ngawut kuwi jenenge ngono kuwi. Ayo ngono. Wi, wo, terus sa. Ayo. Satu nusa satu bangsa. Ayo. Sa. Saka tembung sayuk rukun masyarakat Rawasari nanggap Pak Yoyok Cahya Kuntadi, mugi-mugi masyarakatipun sami sehat sedaya, ayem tentrem, bagya mulya tur tentrem raharja raharja. Ditena nangger kentekan kata-kata mburine mesti Kertoraharja wis ta. Terakhir ri, ayo. Ri saka tembung rina wengi niku awan bengi nanggap wayang kulit niki wau nek wayang kulit. Bener. Oh, bener lho iki nanggap wayangan awan bengi to, Pak. Bener. Ditanggapne wayang kalih Bapak Lurah, mugi-mugi Bapak Lurah panjenengan sehat nggih, Pak. Mugi-mugi panjenengan mengke ampun kesupen lho Pak, nyawer sinden nggih Pak. Nggih Pak, ijole foto mau lho Pak. Nggih. Ya bagus, luar biasa. Ning aja ning Pak Lurah tok. Mergo iki swadaya. Oh, swadaya warga masyarakat sing duwe karep lan keinginan niat untuk wayangan bersih desa ki masyarakat kene. Iku kudune jenengan mulih nggih to, Pak? Kok iso kowe ngudokne? Lho, berarti rasa jenengan mau nek pengen panene setahun 4 kali niku dalange ampun ganti-ganti. Lah ngene omongane wong golek dhuwit ngono kuwi. Wis to kowe rasa ndongakne aku. Engko mbuh Pak Tantut Pak aku kowe tetep katut aman-aman kowe panggan. Ayo to, tenang ae. Kertoraharja kowe iki panggan. Ayo. Iya, ya sekono kuwi bir luar biasa nggih. Iki lek nek pamundhut gubuk asmara. Ayo. Nggih, engko sing rada gratakan nggon mburi-mburi wae. Ayo. Gubuk asmara saking sinten, Pak? Permintaan sinten? Endi dadak goleki neh aku malian. Wah, wis kowe iki dadak takon ngono nyapon lho. Ya harus dicetakne ngono kuwi, Pak. Saking Pak Rakijan. Bapak Rakijan. Piyantunipun ten pundi niku Bapak Rakijan? Yang mana, Pak Bu? Pak Rakijan, biasanipun gubuk asmara niku nyawer 500.000 lho, Pak. Kok to? Kowe iki jane sinden apa kotak amal? Ora. Ya Pak ya. Wis diparingi iki lho, kowe ngisin-ngisin iki lho. Wah, lah iya ndi nekno? Hah? Sing nyanyi sapa? Lho, Nun Sewu Jer Basuki mawa bea, urung nyanyi kok njaluk dhuwit cara ngendi? Lah mengke sing nyanyi sapa, Pak? Awakmu. Lah iya ya wis berarti ndi, Pak? Nyanyi apa urung? Dereng. Ya urung ya dhuwit nang kene ora. Pak, Pak. Ben karo dhuwit ngiyip ora senengane. Ya ben to Pak, pancen ya wong wedok iku kudu ngono kuwi. Iki pokoke 150, engko lek apik kabeh tak nehne awakmu. Nek sing kleru ya 100, sing wedine kok ora apal, engko ya sekali 50 tok. Berarti nek apik kabeh berarti jenengan tambahi 50.000. Lek apik kabeh jenengan tambahi 50.000. Gur 50.000 ora masalah, tak tambahi 150 nek gajimu sesuk tak sudah 150. Ya licet iki Pak. Licet basa Kediri, licet. Luwet cetok kowe mari ya. Lowat licet akhirnya licet. Contohnya nih lho Mbak Dian nih lho luar biasa kaget lho sing jenenge Patet Jingking slendro angel lho dhek pelok lho angel lho Pak Mbak Tuti lho Pak biasanya Patet Jingking apike kaya ngono lek ning omah ora kelino jengking angel model ngono kuwi ayo rukuk ya rukuk lan jengking ngibadah ya ajenge regol
Sesuk bengi tik regole awakmu sing buka rek. Sesuk Sesuk bengi. nang pundi, Pak? Sesuk nang Mayang. Ayo. Ya pucunge. Nyingkur. Saya mboten, Pak, Bu. 100.000, Pak. Ya, gandeng sing menghakimi penonton 100 ya 100. Ya. Aku ki blobo karo cah wedok langlung-langlung aku. Aja kok kuwi. Ayo. Wiwitane nyingkar nyingkur. Saya mboten, Pak, Bu. 100.000, Pak. Lah angger saya iku njaluk 100 mongko mau gur 150. Lho. Carane ngene aku ya bangkrut lho. Lah kan kula kan pun ngomong, Wes Pak. ora dalang tak wirausaha carane ngono kuwi. Angger ana 100 ora. Nesu, mayang mosok nesu, dalang iki gak entuk nesu, Pak. Ora sing jenenge sinden kewanen kudu dikerasi. Buktine wong sak aret lek sing lanang ora keras awakmu ya bingung ora senengane. Pripun, Pak? Pak Rakijan, ya Allah, Pak Rakijan panjenengan bagus banget. Alah. Kaya Pak gatelan. Rakijan, sugeng dalu Pak Rakijan. Piye? Pripun Pak Rakijan? Pripun panjenengan nggih teng panggung napa? Oh nggih, pripun? 500.000 Pak Rakijan. Boten Pak, boten. Pak Rakijan jenengan muncule kok jeruk-jeruk ngono kaget ya aku. Ha iya. Nggih. Nggih kula lanjutke nggih Pak Rakijan, mbok menawi mengke panjenengan ajenge nembang bareng kula napa beksa teng mriki nggih mboten napa-napa. Nggih. Tapi ampun entuk pacar wangger wong ditawani lho ayo wis ora. Plengsam yen ke mutan lalam rapal iki. 100 balik. Rapal. Nyapa takon kancane. Kene, balene. Engko lek bener tak rono neh. Ayo rapal 100. Jenengan kowe timbilen kapok lho, Pak. Timbilen yo ben. Timbilen iso ndalang aku sik. Kok sing dupa kemelun ya iso sik anu. Lah kowe salah kok mau aturane ngono lek kleru. Ora salah, Pak. Lali lirike. Iya, lek ra dilekne lah ya salah akhire. Ya ora. Engkel ora. Lelampahan kang Bungkur. Ora kena digosokke. Saya mboten Pak Bu. Saya 100 Pak balikno. Iki jane iki mindring apa sinden ora. Nyo. 100. Mulai salah tarik neh lho. Gak. Pak Rakiman duitnya dijaluk Pak Dalang. Yo, dikae dhuwit lali yo rakiman Pak Rakijan kok. Iya. Alah kaca Siti ya, Pak. Iya. So ning YouTube lek dadi bintang terkenal jenengmu kudu kok tambahi. Napa, Pak? Birgita Ayu ki wis apik lho, Pak. Oh, tambahin neh. Napa? Birgita Ayu Rakijan. Mergo sing marai lancar iki Pak Rakijan. Lah ya, mergo gubuk asmarane Pak Rakijan. Aku bar iki dijuluki Ratu Gubuk Asmara, Pak. Ratu e gur ning gubuk e apa? Tangani semut malah ora. Oh, bener kowe Ratu Gubuk bener kowe. Ya. Nah, iya. Akeh kowe. Tresna tulus nadyaning gubuk asmara. Nyo timbang kok jaluk neh sak pisan. Yuhu, saya Asli kok Pak Rakijan ya 150 kuwi. Matur nuwun nggih Pak Rakijan yang bagus sendiri. Nggih.
kalajengaken tembang Gubuk Asmara ingkang badhe dipun kumandangaken dening karawitan Madangkara sindenipun Birgita Ayu Rakijan. Gak apa-apa. Aku pancen selerane itu yang dewasa. Seperti Pak Rakijan. Dewasa apa iki nom tuwek mangga gelem ae kowe iki. Ayo apa railing sing ning Surabaya, ayo. Loh, Monggo Gubuk Asmara bersama Madangkara, selamat sukses untuk Desa Rawasari, ditembangkan oleh sinden Birgita Ayu. dadah saya Mas Gopal. Mangga, ya yuk. Ya iya. Terima kasih. Itulah tadi lagu Gubuk Asmara untuk para pemirsa di Desa Rawasari yang telah dikumandangkan oleh karawitan Madangkara dengan sinden Birgita Ayu. Wes viral iki engko wisan. Ayo, jos temenanan elok. Ya saya ganti nanjake. Lek Birgita iki pancen bocahe kaya ngono kuwi. Mentel kemayu. Iya, mongko atine janjane, ya reget atine jan. Iya, iki sinden paling wani karo dalang ya kuwi. Ngerti dalange dompete ilang mergo ceblok. Liyane do prihatin melu bela sungkawa dhek malah kapok dompetmu ilang, Pak. Ayo bola bali Rakijan. Winong Nawangsih kutak tang-tak lare menika pulunan kula utawi ponakan kula. Mila nggih mboten aneh mboten mokal. Larene niku pancen alus. Winong niki lho. Ayune lahir tekan batin, ora nate protes. Masya Allah. Ora nate njaluk saweran. Masya Allah. Sangat berbeda dengan yang lain. Jan, kula niki jan sinden wibawa. Ane ora. Boten, Pak. Nggih, sekolah nang dina. Saya kuliah di UNS. UNS, Ya. kepanjangane UNS. Universitas 11 Maret Surakarta. Sampun semester pinten? Semester sekawan, Pak. Sekawan. Di Nggih. fakultas atau jurusan apa? Fakultasnya keguruan jurusan bahasa Jawa. Kenapa kok Anda mengambil bahasa Jawa? Karena nggih Meleset. di samping anu ya Pak, di samping melestarikan budaya juga otak saya ndak kuat nek jurusan yang lain gitu. Oh, otakmu piye? Kurang encer Nggih, nek jurusan yang lain ndak mampu gitu ya Pak saya gitu. Ya, wis ora apa-apa, sinau apa wae ki apik. Wong ki sing apik ora mung pinter tok, ning sebisa mungkin menjadilah orang yang bermanfaat. Nggih. Ngono kuwi. Dadi piyayi nek anggun kaya awakmu ngono kuwi, ora usah njaluk saweran. Engko mesti dhuwit teko dhewe. Lah niku ngono Pak. kuwi. Bismillah Wae nggih yo, Pak. kowe cedhak karo Brigita boleh, ning aja terlalu ngono iki aja ditiru model ngono ya. Nggih Pak. Kula niku ngertos nggih lek ngoten niku mboten karakter kula, not my style. Heeh, kowe ora njaluk dhuwit ta karo aku? Mboten. Wong ora njaluk langsung tak keinya. Masya Allah Pak. Pak iya. Kowe bak yo mentel lek ro dhuwit ya. Mboten. Lah mboten lho Pak jenengan. Kayak mau lah beruntuk 150 to. Kowe Nggih. tenangnya malah 200. Ya Allah Pak, jenengan niku kok jan dados kok jan baik to Pak, kula saling to Pak. Ora ngerti to sesuk bayaranmu dipotong 200. Pak Rajiman, nyuwun Pak Rajiman. Iki kleru kok kowe dhe to janan. Jual lo kleru jane lho. Aku yo meri Pak Rajiman. Ayo, salah kapokmu kapan ora wis ngene iki lho, ayo. Jual lo kleru jan ngisin-ngisini. Ning senengku Madangkara iki sindene duwe spesial dhewe-dhewe, ya ta. Oh, sampean engko cara jaranan ngono ya apik. Mbak Birgita pokoke ya lostrum pokoke dhek iki. Nggih, dol pokoke Pak. Lek Mbak apa kuwi jenenge Mbak Dian iki pancen nggih klasik-klasik yen materi lho wis dimamah kabeh. Nah, Ayo. nggih. Bojone dimamah oleh kuwi. Ayo. Terus Bu Kesi wis kaya ngono kae, lek Mbak Tutik iki sing jenis bedayan-bedayan. Dadi bedayan tari bedayan ludruk lho. Nggih. Kalih anu Pak, spesialis buka celuk Mbak Tutik Oh menika. iya, buka celuk. Bener. Ki lho nduk ana sing ngersakake ninggal katresnan iki Nggih. spesialis jenengan iki.
sing ngaturake panjenengan ngono walah tenan ibarate kaya panganan kurang bumbu ngono kuwi heeh sampean wis pas dasare piyayine cantik suarane alus atine ya alus Masya Allah Ya ngoten kok jomblo ya Pak ngono kok jomblo lho sing iso ngerti ya awakmu dhewe ngono ya ampun kayaknya aku wong nggak wedok iki ngapa-ngapa. lek ra duwe pacar utawa bar kepedotan tresno kuwi oleh Tuhan akan ditunda atau diganti yang lebih baik. Amin ya Allah semoga saya dapat jodoh yang pokoknya sesuai kriteria saya gitu ya Pak. Betul, betul. Pangestunipun nggih Pak. Heeh, dadi aja kudu nom, ya toh. Ora kudu nom. Dadi golek dalang ya sing setengah umur. Enggak, aku enggak mau sama dalang, aku trauma sama dalang, enggak mau. Dalangi hebat loh, nyeritake wayang sewengi loh. Tapi aku trauma sama dalang yang kemarin itu dalang loh, Pak. Lah wingi kuwi dalangan pedah awakmu menurut. Enggak mau. Ya wis saiki nembang dhisik sayu, ayo. Dibawani biyen anak bawani to. Ayo. Ninggal katresnan Winong Nawangsih. Jaranan dangdut kreasi rineng koindaing baksa Nino nano terewe jaran pegon luas gemas nuju pinter agawe brangto sapa nduk sing pinter gawe brangto sinden winong tulung aku aja nganti piye Cahayu aja nganti ninggal tresno Oke, terima kasih. Ya. Digarap rong rambahan sepisan dangdut, yang kedua jaranan ala Tulungagungan. Bayam. Winong Nawangsih. Oke, monggo. Cancos. Tepuk tangan untuk Winong Nawangsih para lenggah. Wah. Iki pahlawan budaya Piyai Putri sing kudu ning dalem, bubuk manis yahine jingklak-jingklak ning panggung. Ya landuk dan luar biasa. Muga-muga sinden-sinden lagi labuh dharma marang budaya kuwi ora mung entuk tali asih sekedar saweran, ning bener-bener entuk anugrah saka Gusti, sampean keluargane esuk kagungan putra ya bener-bener becik sak kabeh. Ya. Keringetan nong, keringetan masalah tak laping aja gitu ya. Piye? Iya. Nya, lapa iki. Enggak apa-apa ya, Pak. Kan ponakan. Ponakan apa-apa. Iya. Kita kan ya anu satu tim to ya to, Iya. nek bedane ya. Ya Allah kok wangi banget sih, Pak. Wangi kuwi ababku kuwi moko ya ngene iki. Wis. Sampun. Terima kasih. Ayo. Winong Nawangsih. Si jingkas. Ya, upamane ora upama ki tenan iki. Ya. Lewung. Mbak Triastuti bersama Mbak Dian Munasiroh. Cacak iki.
Nah, wiwite mau limbukan setengah 11 nganti jam 12 pas. Ayo. Toto. Ya berdiri berdua. Ayo. None. Kok ngono kan pambuka. Ora jumbo kalawan suasana, Mbak. Iya. Sesuk ya? Iya. Kita Kowe kan arep ngene to. spesialis. Mugya ngrembaka Mbah Wirya Darma ngono to. Mbah Wirya, enten Mbah Wirya tong mriki, Pak. Sing Gak gembok enak. lho Mbah Wirya. Oh iya, aku paling wedi karo Mbah Wir tenan. Dredeg aku. Gurumu Sama ya, Mbah Dik, ya? Wir. Pandangan matanya rangwati. Oh. Terus makane sampean salah mau to? Heeh. Angger kono mlotrokne kacamata ngeti aku wis bingung deg-degan. Dadah. Ndek wingi niku lho, Pak. Apa? Pas napa nggih palaran Gatot Kaca niku lho. Oh iya. Kata sang Gatot Kaca. Nah, Dadah. neng ngono. Kula kinten jenglengan, kula nggih mboten senggak to. Terus tanglet Mbah Wir. Mbah piye? Dadah. Niku mboten ngertos napa mboten disenggaki lho. Oh, gak mudeng. Spesialis dada Mbah Wir. Iya. Apa-apa wong yo ngene kala mangsa yo ada spontanitas kaya ngono Nggih. kuwi. Ning malah agung ndingi akhire. Yo ora dijenggleng, yo ora disenggaki. Bener berarti, Pak? Bener. Yo turu kabeh maksudnya. Apik berarti, Pak? Apik. Hah? Apik. Berkarakter loh Pak Yoyo. Hah? Berkarakter loh malahan. Heeh, karakter. Sing paling karaktere sinden nemi awakmu Tik, tenan. Piye kaya ngono. Jan mentol ngidoni. Tapi orang gua loh Pak. Sampean aja ngono karo aku. Ya sampean eling aku ya ono yahene lho. Gabung karo jenengan, resnani jenengan, lahir batin tulus, ora duwe rasa piye-piye. Sampean iki kudune ya rada sayang karo aku. Ora ngono kuwi nek enek sing anyar terus lali to karo sing tuwa. Ngapa awakmu? Lah kuwi awakmu tak omongi ora gelem. Rambutmu aja kok semir abang. Ya toh. Nggih, terus? Lah, awakmu nekat ae kok semir. Padahal kula mboten nek dikandani lho Pak Ya Yoyo. tak kira kowe sinden agi e, bake gigi sing teko ora. Lah wong kula niku nek dikandani malah nantang lho. Ah iya kaya ngono. Mau pokoke aja nek sing nglurui aku, sakarepku. Iya. Pancen kuwi sinden liar awakmu ki ora. Nggih. Wes wes. Iya ya nyanyi kok. Din, mau perjanjiannya ora ngono lho. Lah piye? Perjanjiannya mau ngoceh sik lho, Din. Iya. Ya weh moro-moro rono ngono barang kok jare kok. Lah moro ngene aku Bapak. konjol saweran. Heeh iya. Monggo Pak niki dagangan kula, Pak. Monggo Pak. Ayo Din. Nah. Waduh, kon mudun tenan nih Pak, mboten apa Pak? Hah? Ayo dagangannya. Aja medun. Loh, Wis kon to. mriki mawon, mriki Kowe lek mawon, nembang apik, ora usah medun sing anu mendhe munggah ngono. Lah niki senengane teng isor lho, Pak. Oh, enggak boleh. Oh, gak Nek boleh. Aku mawon ya, malah Pak. menjaga kehormatanmu ora ngono. Oh iya, ya seneng kene nak Kene wae, nang kene wae ya. Ngono lah, nang Ya. ngono. Niki nyepaki bapak-bapak kan yoga-yoga niku lho, Pak. Heeh, engko nek mburi kelir kowe nyepaki wong mendem barang kowe. Ayo ngono kuwi. Ayo tarik Mas Noval. Nggih. Mas Lepung. Noval. Mbak Tuti dan juga Mbak Dian Muna Siroh. Oke, yo.